Tanggal pengalih kalau dijalali admin Gerindra sing saking Jakarta admin Pak Prabowo langsung mau telepon kula kan mugi jenengan Pak Prabowo mboten sepakat nek enten kata-kata ngoten niku. Nah niki kula dititipi kalih admin Pak Prabowo kalih titipane Pak Prabowo damel modal jenengan usaha. Kami nggih niki langsung Pak Prabowo langsung. Jenengan mang matur suwun kalih admin. Matur suwun sanget Pak Prabowo sampun maringi modal kalian kawula piyambak. Mugi-mugi yatra kala wau saged berkahan dhateng kawula lan keluarga kula. Lan mugi-mugi panjenenganipun Bapak Prabowo pikantuk rezeki ingkang kathah ingkang amin. Amin. Diparingi sehat panjang yuswanipun.